Ngertiyo wahai manungsa, Allah wis nulis kabeh sing bakal kelakon iku ketentuan saka Qadar Allah. Seket ewu taun sadurung langit lan bumi kapitahake, kabeh sing kedadeyan wis katulis kanthi cetha. Ora ana musibah ing bumi sing bakal luput saka panjenengane. Uga apa wae sing kepethuk, kabeh iku ana ing takdire. Ora bakal kedadean kejaba sing wis ditemtok ake panjenengane. Iman marang Qadar iku tandha iman marang panjenengane. Ora ana musibah ing bumi sing bakal luput saka panjenengane. Uga apa wae sing kepethuk, kabeh iku ana ing takdire. Iman marang Qadar dadekake tentrem ing panguripane. Iman marang Qadar iso nrimo kahanane. Urip iki mlaku kabeh miturut karepe panjenengane. Pasrah lan percaya marang panjenengane Gusti Allah. Qadar apik lan ala sekabehane saka panjenengane. Percaya sak temene kabeh iku ana hikmahe. Ora ana musibah ing bumi sing bakal luput saka panjenengane. Uga apa wae sing kepethuk, kabeh iku ana ing takdire. Ora bakal kedadean kejaba sing wis ditentok ake panjenengane. Iman marang Qadar iku tandha iman marang panjenengane. Iman marang takdir uripe bakal dadi tangguh. Iman marang Qadar uripe bakal dadi teguh.